jae nyoto kabeh welingku rinolan wengi jong nganti kembok ucut benda sepelo tanda netra nanti ngesita mukti sita moya sajake nyoto kabeh welingku rinolan wengi jo nganti kembo ucut bendo sepelo tanda netres nyamping sida mukti sida sajake nyoto kabeh welingku rinolan wengi jo nganti kembok ucut bendo sepelo tanda netra nyampe sida mukti sida mulya sajake nyoto kabeh welingku rinolan wengi jo nganti kembok ucut benda sepelo tanda netra nyampe ngesida mukti sida mulya sajake nyoto kabeh welingku rinolan wengi jo nganti kembo ucut benda sepelo tanda netra nyamping sida mukti sida mulya dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu
nganti lingsir srengenge anak kene aku nunggu kowe tak SSB rambalasi tak telpon malah kok pateni mangkelaku bakal ya dekepat kok irongmu mesti tak tiba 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 ala tiba lali jandine kandane alasane mangkelake sapa wonge sedra gelo kadung dandan kowe ora teko jan-jane kowe neng ngendi kelakamu saja nyopriyane ati kusu jane kowe kencan karo wanita liya Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawananku nganti lingsir srengenge anak kene aku nunggu kowe tak SMP rambalasi yen tak telpon malah kok pateni mangkel aku mangkel ya kebetok irungmu mesti tak tiwal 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 alap tiwal lali jandine kandane alasane bakelake sapa wong ora gelo kadung dandan kowe ora teko jan-jane kowe neng ngendi kelakamu sadanyo priyani ati kusu jadah kowe kancan karo wanita liya thank you.
janji kudu eleng sajroning urip tansah kudu eleng aja aji mumpung elinga tembe burine najan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake babasan wae ngaren kudu eling janjiku tu eleng sajroning urip tansah kudu eleng aja aji mumpung elinga tembe burine nadyan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarawa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake babasan wae ngaren kudu eling janjiku tu eleng sajroning urip tansah kudu eleng aja aji mumpung elinga tembe burine najan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake babasan wae ngaren kudu eling thank you.
janji kudu eleng sajroning urip tansah kudu eleng aja aji mumpung elinga tembe burine nadyan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang narosake papasan wae ngaren putu
dipeni krawitan sido mukti temang tene kirap binayang kari binarom kang radangga terus angrangen anut irama Katon adipeni rawitan sida mukti temantene kirap binayang kari binarung kang pradangga terus angrangin anut irama katon edipeni krawitan sida mukti temantene kirap binayang kari binarung kang pradangga terus angrangin katon wirama katon edipeni krawitan sida mukti temantene kirap binayang kari binarung kang pradangga terus angrangin katon wirama katon edipeni krawitan sida mukti temantene kirap binayang kari binarung kang pradangga terus angrangin katon wirama Bye.
ana nang omah gandeleng goleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin.
wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala bil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an qalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la'ayatil qaumil yatafakkarun. Rinenggo tegem pakurmatan, rinenggo arum manis sing pambudi, mugi kasugengan kasarasan kabejan den kamulyan tansah kajiwa karaga tumanduk dumateng pepundhen kula panjenenganipun Bapak Suwaji RT Dalasan Budarni. Mugi lumebar kunjuk dumateng sagung para pirawuh dalasan kawula. Kunjuk dumateng kersanipun para alim, para ulama, Rama Yai Bapak Haji ingkang rinten pantaraning ratri tansah sumandhing widya suci Al-Qur'anul Karim. Monggo panuntun ing kiblating panembah satu huluring budi soho ingkang dalem antu-antu fatwa fatwa ibu. Sagung para pepundhen, para sepuh, para pinisepuh, aji sepuh ingkang hanggung pono ing pamawas, hanggung pono ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang satu budahan ina bekten, para pangemban pangembating projo satrianing negeri purno karyo labet projo, langkung-langkung kunjuk dumateng panjenenganipun song-song agung desa Munggut, panjenenganipun bopo kades soho perangkatipun datan katalumpen, panjenenganipun bopo kasun klampisan ingkang satuhu kasuyutan kala dasih saha ingkang satuhu dahat kinurmatan. Tumrapipun kunjuk dumateng para kadang taruna muda kagung sumawana putri, dhateng katalupan kunjuk dumateng kadang krida darma paguyupan sinoman rukun santosa, dhateng katun kunjuk dumateng kadang seniman saha seniwati ingkang ngerinten pantaraning ratri tansah handuda handuduk tuwin hangrembakaken jak kabudayan Jawi ingkang mongko pranyata adiluhung, mongko pantes sinudarsana saha ingkang satu budhat kalinggo murdaning akrabi. Kanthi pepayung rahayu lajeng nun semoga kita tansah dherekaken hangang klungaken jangga nguntungaken asta derek manung kupujoh mewah muji syukur ngersa dalem Gusti Allah Kang Maha Kawasa. Wit kanthi lumintuning barokah sarta rahmatipun setemah hamba bar pangaribawa ingkang tumandhut dumateng kula dalem panjenengan kacik nengri kalenggan samangi kula dalem panjenengan tansah kinanjar rahayu lajeng kalis rupedo nirboyani wikarolis ing sambikolo taget makempanya wijiwoto dalam agung panjenipun Bapak Suwaji RT Dalasan Budarni. Pramila menika kunjuk dumateng samudayanipun sagung para pirawuh, semoga kita syukuri sesarangan kanthi lahir tumusing batos kalamunto kawiyo sing lati bikalina alhamdulillahi rabbil alamin. Tolatullah wassalamuhu, monggo kita ikraraken kunjuk dumateng mustikaning dalmo, dalmo kita sih Kanjeng Nabi panutan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunggalipun Nabi ingkang paring wewarah dumateng kula dalah panjenengan sami milai jaman pepeteng atau jaman samangke, mugi kemawon kula dalah panjenengan tansah kadhangku dados umatipun ingkang nampi sampatipun ing benjang yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Nun kalau nun
Nun kalau nun amit pasang paling mantap bit sinabet no ing ila-ila duni dinebeh no tolak sarik cinaket no bejo dinepat no saking siku dendaning Gusti Allah kang mau oh kawoso kepareng kawula hambu kawi warani seka wanganing wicara dwi waraning kondo wit panjenipun bopo suwaji RT delesan budarmi ri kalenggan samangki keparengipun hana tepi darmane ngasepo hang rakit sekar cempoko mulyo hambang yosuto hami wohosi kepareng handau bagan kang putra ni mas ayu Selvia Anggraini Arso Jinatuk Romo Pikantuk Roko Mas Pajar Utomo Atmo Jadaram Sakyo Pajar pun Bapak Parlan Bu Sarikem Mijil saking Bawangkon Ngembak Munggut Padas Pramilo Ingri Kalenggan Samanggi Pajar pun Bawa Suwaji Ugi Kebareng Anggelar kabudayan Jawi ingkang mongko pranyoto adiluhung angrawuhaken gamelan kang gumelar tinabuh kadang-kadang seni kerawitan mardi guna budaya ingkang mongko kasesepuhan pepundhen kula panjenenganipun Bapak Bibit Darmo Suwito Tuhan nuhun timbalan dawuh kinarya pangregeng ing swasana panglipuring tias ing rikalenggan samangki lalu kisah dari pun kula mongko pengendali waro sulih salir saking kadang-kadang mardi guna budaya nyuwun agung ing samudra maksami kalamunta anggenipun nasung panglipur kirang nuju brana ing penggalih panjenengan sami temanten ugi kula mongko pengendali waro angin kula mantur ing mangki tartamtu kebak ing kalantur-lantur labet kalahan klenggono kirangipun seserepan ing dalem sandang pramila menika saking kula ugi nyuwun gunging samudra maksami ingkang tanpa pepindhan pamutaring ngatur saking kalahan ngaturake lujeng dalu sugeng lenggah sugeng hang laras mugia samudayanipun tansah panggu rahayu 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 ingkang sami pinanggi kalau ini
Doninji larasipun padrang selamat katampen kemudo rangsang nggih. Santi Mulya nggih. Santi Mulya ingkang monggo katampen kemudo rangsang. Kinarya panglipur kunjuk dumateng samudayanipun sagung para pirawuh saha kinarya andharaken kawula hambuka. Mugia purwa madya wasana tansah mangke karahayon tuwin kawulajengan pikantuk kamulyaning sejati. Ngaten nggih. Kenya hamenggugati panjenenganipun Bapak Suwaji RT Dalasan Gudarmi. Wit purwa madya wasana tansah mangke karahayon nggih. Sembodo kang sinedya gagah kang jinangkah pinaring ana suka basuki ingkang sami kaesti. Anji pinaringan ayam-ayam tentrem becak mangki kantos akhiripun ngaten nggih. Alhamdulillah genyo hamenggugati dipun sembadani. Katitik ing rikalenggan samangke kepareng nimbali kula sakoco marti guna budaya. Monggo kasesepuhan kalian pepunden kula bapa Bibit Darma Suwito ugi menika makarya sesarengan kalian mitra tani. Nggih Mas. Mitra tani nggih. Nggih, mitra tani audio sound system profesional. Nggih, mijil saking wewengkon Munggut. Ugi menika sinengguyung video syuting Siva. Ah!
tungkol rino wangi wada popor. Putra noto balik